nek ra siap nganggo pakaian pencak silat lho malah ucul klambi barang lho iki tegese wis nandhake nek wani iki nandhake nek wis wani petengane wani padane apa meneh rumangsane ngerti iki kathok training iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat ning nggo dupak raimu wis aku ki pedhi to wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa kowe iki pendhita nek ngono wis pancen wani karo bakal terus sing tak wedeni awakmu wah yen ngono Cetha Bagong sama Palangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Batranaya pancen tak ajangi nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kadempel kowe ngrasani uripe kawula sakarang kadempel ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma Kanjeng Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten Trujing Amarta namung gandeng perkawisipun Pandhawa menika boten perkawis kula pribadi nanging menika wujudipun para Pandhawa gangsal cacahipun menapa dipun keparengaken kula badhe tarosan langkung yen kelan para kadang Yai priya langkung prayogi Werkudara Koko Prabu Mandura nderekake jengkaring Koko Prabu Ndorowati malah rika nggon sak mengko kepareng rawuh ning Raja Ngamarta Yayi apa ya bakal pun kakang aturake kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndorowati babagan gegayaning para Pandhawa kula sok dadak walangati Mula bagi Darma malah tumrap waktu kepasang Yogya satuju ingin dening kula dewa tekan negara Ngamarta yen mung tekan negara Ngamarta mung butuh ngerti wae ora sak dadak wedharake nah yen panjenengan arep membantu marang para Pandhawa syukur bagi sekeni jumuru Werkudara Baladewa kakangku piye Gusti janjane iki sing perkara apa lha kok dadi kaya ngono rembuking sadi lawan pun kakang lho apa yen pancen pun kakang dibutuhake tumrap kadang-kadangku para Pandhawa aku tak takon karo sira Yai kadangipun kakang Dipati apa tau tate Baladewa ora sak biyantu kelawan Raja Ngamarta Yunadyan pun kakang kuwi arang-arang suwan marang Raja Ngamarta nanging pendak-pendak Pandhawa ana kerepotan pun kakang tertentu mesti melu-melu cawe-cawe perkara kula Pandhawa yo pancen kaya mengkono baru kakangku mula lagi ngendika apa wigatining bakal diaturake marang Kresna kakangku Koko Prabu Ndorowati wonten dawuh Yai mugi anggadosna ing kawuningan estunipun Pandhawa sampun sarembak krana sampun kanthi nugrahane Hyang Maha Kuwasa wujudipun negari Ngamarta ingkang semanten saha sakmangkanggen kula mangreh bawah perintah negari Ngamarta pranyata sinengkuyung dening para kawula dasih sak praja Ngamarta
ketitik negari Ngamarta sakmangke mujudaken praja ingkang adil warata tyas bagya mulya kawulanipun kebak ing katentreman tuwin karukunan sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun ajab sesarengan hangangkat dhateng praja Ngamarta mangayu bagya sakti dhuwur ing mekaten Koko Prabu kanugrahan saha kabungane mekaten menika para wau Pandhawa badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti Mahanasa sarana Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya inggih menika tandha syukuripun Pandhawa dhateng para Jawata ingkang sampun paring kanikmatan tumraping para Pandhawa inggihipun mapan wonten ing Praja Ngamarta nanging gandeng rumangsani Puntadewa menika cupeting nalar cingkranging samukawis mila sareng sakmangke wonten aturipun kadang kula sepados kula amboyo rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ingkang wigatos naming badhe kula suwuni pepanjar Koko Prabu kula pitados paduka ingkang sampun mangertos rampataning sesaji Raja Suya sakmangke kula aturi paring pangandikan menapa kemawon ingkang kedah kacawisaken dening para Pandhawa nadyan pepanggil rerubo menika awrat nanging kadang kula Kudara menapa dene Janaka ingkang sampun sagah ngulari syarat nanging sesaji Raja Suya Koko Prabu jagat wasisanipun boten wayah tur jagat yai nuwun sewu ingkang sepisan menapa sampun rembak kanthi saestu bilih sesaji Raja Suya menika badhe kawontenaken wonten Praja Ngamarta krana sesaji Raja Suya menika boten saben alendra saged ngawontenaken kacariyos nembe sepisan alendra ingkang saged ngawontenaken inggih menika Prabu Sri Mahapunggung ing purwacarita duk nalika semanten inggih namung menika inggih saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awrating syarat krana nanging apa dene para Pandhawa sampun sarembak badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya ingkang Raka Indrawati namung jumurung dhederek sasampunipun kula midhangan sabdanipun Kyai Kadang kula ing Ngamarta manah kula tumunten bombong dene para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya upami samangke Pandhawa saged lampahan ngawontenaken sesaji Raja Suya menapa boten saya kuncara saya anjaying bawana gaipun Nyai Prabu Darmaji anggenipun menapa dadi makutaning bangsa ing Ngamarta Kresna kula wonten dawuh mara siadi matur marang Nyai Darmaji syarat srana sesaji Raja Suya ingkang kudu dicawisake supaya sesaji mau sak lan tinampa dening panguwasaning para dewa Koko Prabu ngestaken dawuh Yayaji kula wonten timbalaning dawuh Werkudara Arjuna wonten paringan dawuh Koko Prabu menurut Yagimi Dakatno ya Dimas sesaji Raja Suya kuwi ora gampang Werkudara panjenenganku serembugan karo bae nanging nadyan ora gampang Werkudara saguh golek syarat sranane Yai kula nuwun sewu ingkang sepisan sesaji menika kedah sineksen Brahmana cacah 7 ingkang sami ngrebekaken kidung suci mantra rahayu monggo kanthi penggalih lila gawa boten kanthi kapeksa Brahmana cacah 7 menika mangke badhe ngesokaken mentega suci kinarya syarat krana lumadring sesaji Raja Suya Koko Prabu menawi namung Brahmana cacah 7 menika mangke kula kinten Pandhawa boten badhe kawratan ngajer kathah sumitraning Pandhawa ingkang wujud Brahmana pandhi mapan wonten jagat menika Koko Prabu dene ingkang mongko kalih syarat srananing sesaji kedah wujuding Purwetu bumi negari Ngamarta inggih menika pala kependhem pala kesimpar pala gumantung lan sak pituripun kedah mlempak wonten ing alun-alun negari Ngamarta ing salajengipun sesaji menika mangke dipunanggep sah menawi sineksen Nalendra cacah 100 mongko Nalendra menika kala wau kanthi penggalih ingkang boten dipun peksa kanthi manah ingkang lega lan manah ingkang ikhlas nekseni lumadring sesaji Raja Suya wah yen wing syarat kaya sampun aku bakal wujuti Werkudara dene ingkang pungkasan ingkang saben Nalendra ora bisa nglakoni sesaji Raja Suya mau kudu nganggo sesaji kurban
sesaji kurban bagi kowe paring pangan iku kudu nganggo kurban opo kebu opo sapi pira cacaya kuwi bakal wujudi dudu wujuding satu kewan dudu wujuding satu kewan yo nanging kurban iki ndak karepake ana ing kene sesaji Susaya mau kudu nganggo sesaji kurban mongko kurbane ya kuwi wujud menungso kurbane wujud menungso kenapa apa sesaji Susaya dadak nganggo kurban wujud menungso apa ora menawi tetelo kedah damel sengsaranipun sesaminipun agesang dinten sak mangke kula jabel anggenipun badhe ngawontenaken sesaji Susaya boten badhe kelampang Kuntadewa nyumurupi dhateng pejahipun sesami krana kinarya srana kamuktenipun para Pandhawa Koko Prabu kula boten badhe amentala menawi kedah mangun kabagyan kanthi ancik-ancik dhateng kunarpanipun tiyang sanes nuwun sewu Yai ingkang kula kajengaken wonten ing mriki menika boten slamai menungso wantah nanging wujudipun Alendra ingkang watak Angkara Budi Candala mongko sampun boten saged dipun endhakaken tegesipun sampun pegas nampa wewarah nampik pitutur becik tegesipun Alendra menika kala wau sampun boten saged dipun nemutaken sami kemawon para Pandhawa menika ngisas Angkara Murka wonten ing jagat kula ing saking menika kedah taliti anupaya Nalendra ing minangka dadi ganjring Sadya Susaya dul mawonten Yai menawi ing dados kurban menika Nalendra lumrah kula kinten Pandhawa badhe anyandang dedusan ing badhe boten ical slaminipun gesang nanging sareng kula mijanget aturipun Yai Kresna bilih ing kinarya kurban menika Nalendra ing watak Angkara Budi Candala menika sami kemawon Pandhawa nepi dhateng kewajibanipun asta Angkara Murka ingkang gumelar wonten ing jagat menika nanging nadyan ingkang kedah dados kurban menika kala mau Nalendra ingkang Angkara Budi Candala Koko Prabu kula boten badhe mentala barokah kanggo Werkudara piye barokah kanggo Rembuga Brahmana cacah 7 kowe ngrembugana Wuluwetu negara Ngamarta kala kependhem kala kesimpar lan sak piturute aku Hari Janaka tak ngrembug ratu cacah 100 kinarya sekseni sesaji Susaya kanthi ati sing ikhlas sapa aku sing bakal golek ya kuwi kurban minangka gandring Sadya Susaya Werkudara nadyan siadi ingkang tumindak nanging pun Kakang uga bakal klepetan dedusan aku bakal nandak dosa upama udu ana dosa minangka dening Werkudara mula kang sangga kuwi kersa kakangku mula kake tuduna babarna pisan miturut paningali Kresna kakangku sapa ratu ingkang pantes minangka ganjling Sadya Susaya ingkang kudu dadi kurban supaya Sadya Susaya sak tinampa dening para Jawata Werkudara yen siang ditakon perkara sapa Nalendra iki bakal dadi ganjling Sadya Susaya Yai dina iki pun Kakang ora durung bisa ngaturake merga isih sinengker dening panguwasaning dewa nanging muga-muga ora suwe meneh bakal tinarep dalan bisa nemokake sawijining Nalendra ingkang kudu dadi kurban ana ing Sadya Susaya iki Dimas kadangipun Kakang Jodipati sigra-sigra yen pramana kanca Nalendra marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya Ojo kula rek kiri nanggono magawe gelar nuwun jinuwun
Duka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalendra saking tlatah Sabrang Mbok Menawi ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat wasan boten wayang jagat Koko Prabu wonten nalendra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan. Wah iya aku yo ngerti. Wah sajae pancen wong sugih tenan. Prabu ingkang sugih blegedu sandangane sarwa Mas Muti ora jamrut geni. Wah, untune wae Dimas. Apa ora jeneng wong sugih? Koko Prabu kok iso. Monggo nalendra menika nguraken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, Kanjeng iki mau prengas. Untune ketok lemas kabeh. Mesti wong sugih. Nalendra mbok menawi nalendra bondo Bandung sajae ngono. Ya Ji. Tumuten katimbalan menapa sawanipun migatosipun menapa. Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Menawi badhe damel risak negari Kawarta, Ratri masyarakat dhateng Rupi Mandura. Nanging menawi sedyanipun menika kala mausai. Dewi Prabu Gedang Gaih ben pundi Balaksana. Koko Prabu kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kisana sampun insang kula tumangga panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Lho namit pasang Kalimantan tinebena ing ladune dumawang tawang tuwang sinuwun. Ora budheg biasane budheg. Inggih Koko Prabu. Kok adat saben iki Ratu Sabrang anggere sowan ing negara Ngamarta menunggu mati mesti budheg iki ora budheg. Sajaipun sampun dipun periksaaken kok. Mulai paduka dhateng kula awon-awon warni kula menika wingking saking negari Pagralu. Wonten ingkang sugih mestani dhateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa mriki kasigan katen wingking saking negari Pagralu. Prabu Hamsa kasigan. Nuwun pangapunten menapa kula menika sowan kersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Inggih, mboten wonten kalih kula pun nalendra Prabu Puntadewa.
omongan anggere suwe kok kami sosolen. Nggih kok Prabu mbok menawi menika sampun ciri gedhekipun. Mbok iki sampun dipun raosi terus to. Lah kuwi ngandhake ora ngrasani kok. Prabu Kunto diweres. Kasinggihan mekaten kisana. Merainaken boten klintu anggen kula kekalangan Maloyo. Mitri jagat pengajap saged kula pinanggih kaliyan Negari Ngamarta sowan kersanipun Sang Prabu Darmakusuma. Waduh, iya. Monggo wonten wayangan kula menika sampun prisa dangu. Kula menika sampun mireng dangu. Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma. Negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Prabu Darmakusuma. Nalindra ingkang berbudi balaksana. Sampun malih wujuding Brana Pijes dipun suwun dening tiyang sanes. Nadyan sugihipun Prabu Darmakusuma menika dipun suwun dening tiyang sanes, tentu dipun paringaken mila boten aneh menawi panjenengan menika kondang ratu ingkang rahipun petak. Nggih, sedaya menika namung kandhek wonten ing pangucapan saged ambuktekaken. Oh nggih, boten napa-napa. Boten napa-napa sinuwun. Kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sesami-sami dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Nggih, mahapunten. Ingkang ageng inggih wonten wingking panjenengan sinten? Menika kadang kula Yayi Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara. Nggih, kasinggihan mekaten. Wong ngarep guyu kok gagap kuwi lho. Wah, edan. Wah, bobong marang manah kula. Persasat sekali kejudukan Bukir Sari kelepaning Samudra Madu. Mergi wonten negari kula menika para nem-nem sami kedanan kaliyan Raden Werkudara. Nyapa satra ing pilih tanding boboting yuda. Sareng kula nimur pidhateng citranipun Raden Werkudara. Wah, latar piye Sembada prawiring tama. Sembadra prawiring yuda gagah pituksa bodhek wong simbar jojo. Monggo nek disawang saya suwe ora saya medeni. Ning saya bagus. Wah, edan. Sami kalih kula. Kula menika wonten negari kula menika kondang ratu nek disawang saya suwe ora saya ala. Ning saya marai gumo. Inggih. Matur sembah nuwun Raden. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula penggemar panjenengan. Yo, apa wae iki? Wonten negari kula menika sampun nyosok kaos. Amargi sami kedanan kaliyan panjenengan. Oh, yo apa iki? Nuwun sewu. Kula sowan mriki kala mau wonten setunggiling Nalindra. Pasuryanipun Semeng. Menika sinten? Menika Nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Inggih kondhang titih Sang Hyang Bathara Wisnu menika. Mboten wonten kalih. Waduh, lha kula menika mimpi napa? Badhe pinanggih kaliyan Nalindra mustikaning jagat. Wah, latar. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kisana kula tampi dawah sami-sami. Wah, edian suarane renyah. Piyayi pancen piyayi sing becik. Suarane sarwa gawe marem ning ati. Dipun sekecaken anggenipun lenggah kisana. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Mun sampun kenging nek untu kula Mas wau. Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Kok kula dereng nate mireng. Menika ratu sabar lho Kang Prabu, sabar. Mboten napa-napa. Yo aku ora apa-apa. Ora apa-apa, wis ben dilek kaya ngono ora apa-apa. Ning gawenen perkara. Rumangsane anggepe Baladewa ku sapa-sapa wis ngerti kok menungso siji rasa maca Quran. Baladewa kudu ning ratu ora kondang sapa-sapa wis ngerti karo ratu Mandura Baladewa. Negarane ora tau tekan mungso. Mergo padha wedi karo pun kakak lho dadi ratu apa kondang kabeh. Apa nek dadi ratu ku lho suwe kok piye? Nggih, namung mbok menawi dereng mireng kaliyan panjenenganmu yo aja dipeksa. Nek urung krungu ki aja dipeksa. Ya wis, sabar iki.
lajeng ingkang lenggah citranipun bagus menika pun Arjuna kadang kula Raden Janaka inggih kasinggihan mekaten wah edian wah bagus tanpa cacat kaya tejo ngawatir to pamuli jeneng kaya jeneng sinanging kula ora nek wonten negari kula menika kondang sak donya menika baguse separo dipek Raden Janaka sing separo didukung sak donya kula kumanan kados mekaten menika inggih mboten dados menapa inggih mboten dados mboten sampun kodhancing sing gawe urip kisana mboten dawuh panjenengan rawuh mriki menika namung badhe pitepangan menapa wonten perlu kok sinten-sinten dipun tanjihaken rawuh menika wigatos rawuh menika wigati tumraping kula ngaten inggih salajengipun badhe kepareng-paring dawuh menapa lan gadhah wigatos ing kados pundi nika ngaten jiwa wale-wale menapa kula menika jarang-jarang sowan wonten negari Ngamarta menika awon tanpa werni kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utaminipun Sinten Prabu Darmakusuma kacariyos negari kula Pagralut menika sampun wonten tigang candra etang lenggane dhateng sakmangke menika ketaman pegebluk kata para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kawraya mongko sampun boten krang-kranggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata nyangkura nimpuna supados nambah rengkaning praja paradene katindaken gagar wigar kelantuk karya wancine sampun katetepaken menawi boten klintu wancinipun namung guru kasih kula menika lampah sari narintis sesemek raja mula bebantal boto sarimbak supados pikantuk penganing jawata daerah dewa taksih welas dhateng abdipun Hamsa satengahing jawata bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten ripotipun ingkang abdipun Hamsa menapa ing kedah kula tindakaken sakadang kisana supados negarinipun Prabu Hamsa menika saged padhang kawontenanipun matur sembah nuwun wale-wale menapa dawuh jawata ingkang sampun kula tampi negari kula menika saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi tinenggan boten ketang namung kedheping paningal kedah tinenggan pusaka negari Ngamarta menika pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Soto lho sowan ngersanipun Gusti kula Sang Prabu Darmakusuma menika wonten suka lilaning penggalih maring ngampil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Soto mboten ketang namung sekedhap bali kula boyo wonten negari kula ingkang wigatos pados damel pepadhang dhateng negari ing Pagralut ewadene jiwun ewadene ketlanasing Rembag menawi paduka boten maringaken ngampil wujuding pusaka Jamus Lima Soto monggo kula paring dawuh menapa pusaka menika kedah dipun tintoni menapa pusaka menika kedah dipun tumbas menapa pusaka menika kedah dipun sewa menawi kedah dipun lintoni panjenengan kula paring dawuh nyuwun lintu menapa tinian gajah kamboja kuda ingkang ageng-ageng sampun kula cawisaken cacahipun pinten kantun aturaken dhateng paduka Gusti kula sarata tumuli pusaka Jamus Lima Soto kula wonten negari kula ewadene pusaka menika kedah dipun tumbas kula paring dawuh reginipun pinten kula bayar kenceng boten ajeng kula cicik kula bayar mangke mawi cara wonten panggenan kula menika wonten alat naminipun menika saged dipun lebetaken wonten ing mriku lajeng mangke kantun mejen sampun kula kintut pinten triliun pinten miliar boten inggih menika menawi dipun sadi nanging menawi dipun sewanipun pinten latri paring dawuh kula boten badhe wang-wang nyawang reginipun kula boten badhe blereng kedah bayar dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging upami menika namung upami pustaka Jamus Lima Soto menika boten pakaparingaken dhateng kula panjenengan angkai ateges sami kemawon menika wangsul wonten negari kula kanggo kula
Kula namung dipun cecendha, kula namung dipun cacat dening para kawula sak negari kula. Sinengku kula sing ratu sing ora iso menehi pengayoman kali kawula kula. Ora iso menehi panguripan kali kawula kula. Ing atase negari kula ketaman pegeblok, kula boten saged mangyakaken negari kula tinimbang kula wangsul mangke namung dipun cacat. Tinimbang kula wangsul namung dipun cecendha dening kawula kula. Sak mangke menawi panjenengan badhe anyubi dhateng abdipun Hamsa kula nyuwun pawuten nadyan ing mriki lenggah para nalendra ing mriki lenggah para satriya sing kepancen sekti kalintang gayaning perang kinarya anodi dhateng ketrimanipun gesang Prabu Hamsa nginipun gesang wonten ing alam padang badhe kula cobi kegiatanipun satriya negari Ngamarta badhe kula cobi kegiatanipun senopati negari Ngamarta mereka paduka ngekahi pustaka Jamus Krimasada kula prijo jagang sing jero beteng sing kandel beteng Ngamarta kula tebak boten lupa badhe kawuh dan kula satu negari Ngamarta kula boten badhe wang-wang nyawang dadaning senopati negari Ngamarta Yang Kudara mbok wangsulana iki to Dimas Permara mangosna ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga malako wonten dawuh Raden yen kowe nembung pustaka Jamus Krimasada karo bareng kakangku kowe kleru kletu to sindi mergo kowe sono sesasi iki pustaka Jamus Krimasada sing duweni dudu bareng kakangku ingkang kadah sanes Sinuwun Puntadewa ingkang kagungan sinten aku mergo wis sesasi iki diwenehke karo aku mergo ora iso ngopeni pustaka Jamus Krimasada sing tuwi medeni bareng kakangku gila karo sing tuwa pustaka Jamus Krimasada kula tumuli diparingke karo aku manggu seminggu ae wis ora kuat mula wis ana 3 dina iki tak tawake rono-rono ora eneng wong tuku Dimas kebenaran kowe rene arep tuku pustaka Jamus Krimasada mung kae rembugan regane yen pancen cocok gawanen ana ing negara Pageralun lah ngaten menika kula suwun ngaten menika dol tinuku niku sampun dipun damel repot nek pancen wis arep didol ya didol regane pira nek kula wantun bayar kedadosan kula beto sampun paripurna ngaten kemawon lajeng kula paring dawuh Raden reginipun pinten kula paring dawuh janjane ora tak menehi rego lho mboten dipun paring rego ora jalanipun mergo aku ora njaluk dijoli dhuwit ning njaluk dijoli barang nyuwun dilintoni barang menapa aku pengen duwe dolanan yo kuwi moto raja loro cacahe nun duwe dolanan moto raja loro cacahe moto raja loro cacahe yo sampun watos Raden kula menika gadah paguyuban ampun paguyuban para Bularas menika dumados saking moto raja sedayanipun akhir-akhir niki kan ning nganti tentane nutuk rancangane ora krasa mergo turu yo moto sing kaya ngoten mangke kula cuplikane wis ora kanggo gawe ajeng latur karo sampean dudu motone kancamu ning sing tak arepe moto raja sing ning ngarepku iki dipun kesaken moto raja sing ning ngarepku mesti kowe ngerti lho mataku wah matamu loro tinggalan kene pustaka Jamus Krimasada gawanen wae besaran PD nyangklak sak luring tenggang ngilani dadaning Prabu Hamsa Kudara arep kowe gagah piteksa kowe gedhe dhuwur ning ora nyamu pangan nyawang dadamu tutune kene lampane ntar kanthi gaya minggan kecerdasmu metu coba
atase nantang karo wong dadak nganggo mata bareng karo piye. Wah, ratu ngono kuwi nek ditoklek ndak gedhe ndase. Mula kudu nganggo sinamune samudana. Werkudara, apa? Bener, ratu iki mau mbok tantang perang kuwi aku matuk, aku sarujuk. Lho kok sik kok masuk kok sarujuk iki tegese piye? Ngamarta bakal dadi ajenge Pasulayang kok Prabu iki ndoro piye? Werkudara. Kowe mau takon apa arepun Kakang? Ratu ngendi sing kudu dadi ganjelik sesajira Jasaya. Suwaning Prabu Hamsa iki ngarep duka wiwara padhang tupraping para Pandhawa. Ngerti ya? Kowe tak kandhani ya Werkudara. Hamsa iki mau setemene kongkonane malih Giri Bajra sing jeneng Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi ratu jahat. Ratu Ankara Budi Candala. Hamsa kuwi duwe sedulur jenenge Dimbaka. Ratu loro ingkang sekti Mandraguna. Dina samangka diutus dening Prabu Jarasandha iki nang golek ratu cacah 100. Mergo ratu 100 mau bakal dibekakak dibelah ning alun-alun negara Giri Bajra. Gone Prabu Jarasandha bakal nganakake sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Rudra dewaning Angkara. Mung kari telu sing durung dirangkeh dening Prabu Hamsa mergo wis iso ngrancik 197 cacahe. Ratu telu mau ngendi? Ratu telu mau siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Blas lanang. Ora kok mau. Kowe ora ketusane Jarasandha sing bakal mbedhak negara Mandura. Werkudara, kowe ora sampe lu. Hamsa, jelek nyawang gelare jagat. Tenang. Aku wis ngrasa Werkudara. Aku nyebut Mandura mongko kok Prabu iki piyayine getakan dosa ngaus. Sajake ora trima. Duka yayase nipe terus moyang karo si Hamsa. Wong gerang tatanan. Kok wong gerang ora tatanan? Hamsa sing ditantang sapa? Sing ditantang Werkudara mestine kae mungsuhku. Senengane ngrebuti mungsuhe wong liya. Ya ampun aku dhewe dongake mudhar. Aja ngono to ya men. Wah nek pancen arep golek musuh liyane iki mau wis tantangan karo Werkudara wis dadi tantangane kari nglakoni negarane dirasani kok nesu ora ono sambung ora mesti karo Hamsa metu Joko bunga kaya cah cilik. Werkudara mbok yo ora kaya ngono sing sareh Dimas. Adimu karo atimu beda. Yen kowe iso sareh yen aku ora iso sareh. Mergo ora tau nglakoni wong perang. Wong perang yen mungsuhe direbut karo wong liya atine loro. Ngono surah sareh. Ratu gaweane blonjo ngono. Nek sapa-sapa terus disenengi to. Ya aja ngono arep gaweane blonjo kebutuhane rumah tangga iso dicukupi. Anggere ngendikan mesti kaya ngono. Koko Prabu sakmangke keparipun kados pundi? Kyai. Samangke manggon marangaken kula ngambil kadang kula ing Jodipati lawan kadang kula Madukara. Sewu piye Kresna Kakangku? Werkudara, Ngamarta dipadhangke sik. Sawise Ngamarta padhang mengko sing ditakani. Dia ngendi? Menyang negara Giri Bajra. Arjuna ya iya ngestaken jas. Koko Prabu babakan perkawis sesaji kurban kok milah kadang kula kekalih. Sakmangke badhe budidaya anggenepi rerubo pepanggil ingkang kinarya syarat srana lumadhening Sadra Jasaya. Inggih saking dawuh Yai. Kembar ngumpi mbak ngadhawuh. Dawuh marang Prabu supaya cacahe subur rampiling sesaji kula ngestaken jas. Babar pisan budhal kang padha siba jenengipun Kakang Kundur Nedakun. Monggo kula ndherekaken kok Prabu. Aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Nekula Sedewa. Purna gatil pananggilan. Sarwa sungsung datuk delok saking gambar kula namit gambaran gading kadheraken sangadane pura Sanjeti mangku Joko Paloro. Ing sami ngapun patraning Prabu. Kawis saking Mandura tindak.
kira karnaval. Karnaval apa? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning pajukan Karang Kadempel. Iki piye Petruk? Sik to, mbok sematke seno Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kyai. Ki menapa paduka supe dateng kula Kyai. Kok sik to, kowe iso gunung masuk saged. Toto jalma satataning jalma wanita. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen. Alah. Sariman. Oh, ngawur Bapak. Sariman piye? Animan. Lah Petro ini omong ora cempeng pecotet nolo garing kelingan ora iki Anoman nek ora kleru yo paning apa yo isih urip iya apa kowe Anoman Kyai Semar leres ngabdipun Anoman Kyai kula pun senggono kula pun mayang loro Kyai Semar mongko tasih kewutan Anoman tenan kasihan mekaten syukur Gusti iki Maha Agung Gusti iki Maha Ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok dina iki majedul ning Karang Kadempel Anoman kowe slamet pangestunipun Kyai Semar wilujeng liring sambiko kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar iya tak tampa pangestuku tampanono ya kan kula punika jimat maripin daya ning kasandosan bener apa Anoman Anoman lho garing waduh samet mana pangestunipun kelurahan Loro Garing wilujeng bekti kula kunjuk iki lurah iya tak tampa pangestuku tampanono kula punika jimat maripin daya ning kasandosan prayogakna ya niki sampun boten kirang prayogi slamet Mas Anoman Kilurah Pitu heeh wilujeng lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanono kula punika jimat maripin daya ning kasandosan sapa karo kowe sing ngancani tekan kene Lurah Petruk kula namung piyambakan lah terus dulur-dulur kethek biyen sampun sami kerja mati kabeh sampun ora ngabari kula mboten ngertos lenggahipun Lurah Petruk kaliyan Lurah Garing Lurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Lurah wah jan wis do mati kabeh sampun kae munyuk sing raine wedhus kapindo kae ya wis mati sampun Lurah terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil kae ya wis mati sampun Lurah terus munyuk sing raine boyo sampun pecah sedaya pokoke namung kantung kula wah jan kok ya Udawa to man pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Lurah syukur prayogakna ya man wilujeng liring sambi kula boten pirang prayogi Lurah kowe slamet nyok mbok yo man menapa kok nyok kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk karo rae Lurah Bagong wilujeng Lurah Bagong menika heeh kula menika kangen dipun sebut nyok kalian panjenengan ora lara atimu to kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula tetep nyuk kados mekaten wong ki apa anane kowe dipaniki rupa munyuk diundang nyuk aja nesu nek kowe diundang rek kirek ngono nesu ning nek kowe diundang nyuk ki jumbo karo kahananmu heeh slamet kowe pangestunipun wilujeng miring sambi kula syukur wah jane sehat kowe inggih pangestunipun tasih waras Lurah Bagong untumu ya jek utuh tasih ora ana sing protol mboten Lurah sehat berarti kowe aku wis entek man iki menawi panjenengan kirang olah raga wis nek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok prayogakna ya man iki sampun boten kirang prayogi Lurah Bagong senggono kula wonten dawuh ki Lurah eneng apa lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu
Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen upaya wonten pundi lenggahipun Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula bengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Lurah Semar. Tumuntun kula tambu sanggan para kawula. Tumuntun samangke kawula paling pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel Lurah Semar bejo kemayangan kula saya pinanggih kaliyan Lurah Naya Loko. Ya pancen sakpurnane ya kundireke Prabu Rama aku tumuni pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa mekaten ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono. Mugi dados pingawringan sapengeripun Lurah Semar saking negari Pancawati Sang Prabu Wijaya boten kendhat anggenipun Anandang Sumbawa Anandang Rudatit pendak-pendak lenggah siniwaka boten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal remu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula Anoman Murupadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora kinggandhening Kyai Naya Loko. Aja pati-pati sira bali marang goreng Pancawati lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Lengking saking menika Kyai monggo samangke kula suwun kanthi sanget jengandika paremuh kula boyong wonten negari Pancawati among-among dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakulawarga menawi paduka Kyai Semar boten pareng tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semare koten prayitna semuriris kok balik titiyane kandayane trisanya purnama sasi dereng ngantos paripurna panjenenganipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nang Lurah Semar Badranaya dadak sakoe mangke dimrojok tanpa harapan rawing Begawan Guna Sumur Kilopati Haryo Sine Kanjeng Kanggiat kang samya bulan Tulita mel gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel karawan priyagung iki sing rawuh kaya Begawan Guna karo Retyana Matih Haryo Sengkuni. Wah iya ngono. Begawan Guna rawuh glontra. Kok aku ya weruh karo Retyana Matih Haryo Sengkuni. Begawan Guna rawuh kok. Wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenake pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to ditenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrak. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane klincipe carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora suudon ning asli yo. Asli piye? Wis ta, tekan yen ora mesti gawe geger. Ora yo rawuhe kita ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mrembaduna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong iki ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mrembat wilujeng rawuhipun. Slamet Semar kula takon ning Karang Kadempel niring sami kala. Kowe tansah pinangan kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjung. Ya tak tampa. Retyana Matih Sengkuni bekti kula. Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula ngatur penemban. Oh, gareng gak tampa begitu tampan ngono ya ana gareng. Kula punika jimat paripe. Ndara Matih Sengkuni bekti kula. Iya nala gareng gak tampa.
Bekti kula katur menemban. Ya Petro tak tampa pangestu tampanane ya Petro. Iya, kula punggung jiman. Durpati Sengkuni pati kula kunju. Ya Petro tak tampa. Pangestu tampanane. Kula punggung jiman. Durna bekti kula kunju. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan wis tenan gak mau elek karo aku. Ning gandeng kuwi derajate kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestu tampanane ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong nggon-nggon sawenakmu dhewe. Durung karuan durna ki pangkatine mesti elek. Durung ora Adipati Harasengkuni pangkatine mesti elek. Ora bendinane bakal durung karo Pati Harasengkuni ki pangkatine elek. Mula aja sok duwe pancaku sing elek karo aku karo Pak Adipati Harasengkuni. Nggih nyuwun ngapunten kerep-kerep elek. Lah iya aku yang ngomong ngapanane. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong diperban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingin dadi nampa sasat ingin dados riwil wigatosipun enten napa rawuh enten Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu prapaku nang Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mung didhawuh. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu. Kon urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ing kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe segera mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja wujude brana picis. Najan kowe njaluk derajat pangkat ing dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton. Kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi prangkaku ning Karang Kadempel iki saya dhewe kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar monggo to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang iki kabeh kepengin mukti, kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tak coba. Omahku kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun urip ning musuh Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Waktu kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Deng, kowe itu muli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi. Kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kowe. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal lakon. Suwengmu ora kok suweng Lombok Abang nganti bosok kaya ngono sanggo-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal lakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Watonmu gelem ngomong marang Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ning kaya mengkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo takon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati, kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi Manakawan, manganmu ora ajeg. Kadang kala sedina ping 3, kadang kala sedina ping 7. Kira ya memelas banget, Mas. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggawa wentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganem. Yen kowe kok petun aku kok kaya wong ra normal.
urip kaya ngene kok tok lakoni. Monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem ana negara Astina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ning omah wujudkan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina takon. Aja men nyat mencuk kaya ngono. Ning petungane Bangandurna. Ature Bangandurna iki petungan kanggo Narasinggan. Swarga donya yen kowe gelem urip ning negara Astina. Gareng piye? Ampun Pak. Niku ning Adigawa mati. Urip mubrang-mubrung duwe sugih bondo duwe derajat. Iku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking Guru. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, nyang yo. Durna kon gawe perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir Bagong, mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Kowe yang terus sing pinggir dalan, sing larang omahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kiri. Oh ya wis ra sabar. Menungso e padake kiri ya. Iya napa-apa. Apa dengkul mlocok. Adine ora apa-apa. Mangkir yen keperban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan wonten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning Alam Padang iki piye? Ukuran kula urip ning Alam Padang niku mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat pangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning Alam Padang niku ati. Kok bukan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak atine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung bakal ngadhep marang pangeraning Gusti. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan sandung-sandung keserimpet-serimpet ning arep uripe kaya kula niki sarana kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak ora bakal kesandung, ora bakal keserimpet. Ning penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantuk karo gone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalane ngono, mergo derajat pangkat iku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten nganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean jajar pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning yo ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep wajib nek manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula pandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Dadi Semarmo upama Semar niku urip nang Alam Padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kok sik kok iso ngondol lahirmu bungah. Monggo kok sarwa kekurangan. Lahir niku boten kok perkara bondo donya. Mboten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arep kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong arep sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ajar. Dados sampeyan ampun kok sampenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Astina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal silang tertentu kula ajeng derek marang para santa Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa mergo Semar menika merdika Semar
Yen aku ora maksa karo kowe, sagese aku bali marang negara Astina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak beli nang negara Astina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak udo paripeksa. Mangke pendhita kok brangasan to sampeyan? Pendhita kok nuju karo mubal balik nepsu. Wong kula moh mangpeksa, nek moh niku aja dipeksa. Adile kok nenten dhewe-dhewe. Lelakon niku adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih pun. Wong ngajak adile sak sijak-sijak niku melu. Nek ora melu ya ampun dipeksa. Aja maksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo penteke ati. Ora sakokean bebangan. Ora sakokean guna sampe guna. Wes kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bengal Dono. Ngerti ya? Yen kok karang kadempel iki wis akeh maneh para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago, bumi Amos karang kadempel Semar Batralaya. Kowe aja gawe perkara, kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, sik. Kowe meneng sik, Man. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep boyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong negara Astina, Kurawa diketapke bumi Amos karang kadempel. Pak, aku ketua pemuda karang kadempel. Terus nek ana ora tentreme karang kadempel iki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep apa? Sampeyan meneng. Iki tandangane jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu sakarepku ya sakarepku. Udah meneng sik, kamu tak omong sik, aja doteng brengok. Iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora tak bela negara Astina. Negara utuh karang kadempel kene bakal tak bumi Amos. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaan. Sing ngenani atine Bagong kata-kata sing terakhir iki. Tembokku sing endi? Rumangsamu panggemu Semar kuwi terus ana sambung rangkete karo karang kadempel. Karang kadempel iki ning papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirangkul karo bapak. Ora ngrasani arep bumi Amos karang kadempel. Nek arep bumi Amos karang kadempel, ada kesemarnya sarake kawula sak karang kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas. Yes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Sembune wis gila. Mungsuhe keamanan karang kadempel, moko wis didamuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe ora usah cerewet. Nek ra wani meneng bae. Engko nek nganti gegeran aku sing ngandang aku tak ganti tak siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Ki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Kowe ngerti iki kathok training. Ki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, nek ngono wis pancen wani karo Bengal Dono, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Tuna Bagong sing ngepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Batralaya, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak karang kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking wedyan. Cane wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua.
engko gak wis. Wong anggere susah seneng kok ping lho kedhuwek sak dulita lit mel ndek mel lit ki ngono. Bakal mulai elek. Ah sangar ngopo? Lho nek ngono kok wani karo Begawan Durna sing tawedani apamu? Oh, ayo pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora nek kene bapakmu nek kan digayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngomong apa ya. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri wong nglangkai kuandane Bagong. Metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Kak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki. Kuwi ora apik dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter kadegayan. Ngono, ora kok metu njaba saru. Nendi bapane wong neter kadegayan. Kuwi mesti metu njaba. Ayo main pelatan karang kademel ayo. Mesti gawe masalah dusun tentrem eneng kuwi mesti gawe geger kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to Gong ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik Durna jak damai saiki Durna ngendi ana ora Durna kene ora Durna kono anggere neng Durna ora iso jak rembugan apik-apik anane ning arep gawe kisru ngono nek ora ditandingi sampe nake dhewe terus ha iya ning kowe ora ngerti Durna wis sumbar nggawa Kurawa apa kowe wani bangsa Kurawa 100 wae ayo mesti 100 wah nek 100 kokean ha piye Pak Truk Iwangi Truk aku ora ngomong-ngomong kok kon Iwangi nang ayo perang reng ora sudi aku ora ngomong-ngomong kon Iwangi perang apa awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok kon perang teneh mudar. Wah, lha ora omong Truk. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki mudar ya aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ora, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jangan takutke golek Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soko inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ora papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Isih. Kathokmu nyoy beda karo kathok wong. Kathokmu nyoy bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih ira marang-marake krokodil. Inggih. Aku njaluk tulungan kowe, mbok karang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke, malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satria ing watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kanthi dayanipun. Mudar ora. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkatan nggih wis tak kendhawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger karang kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara nggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman mriki wis tak kendhawuh.
aku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak Waton. Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya udah. Dhewe njagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Tru. Gembong mangli awan iso kok nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu sing ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderek awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Ngono, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Man kalah Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek ngomongi. Oh, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa terus? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo di pikiran ke depan iki piye, duwe gegayuhan karo rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, tak lakonane, tak labuhi pati Pak, rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke, rasa kuwatir. Rawe-rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi mutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib kok tresnani, wajib kok belani. Aja ana ingkang iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane mung mongan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh. Iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo gareng iringkeh kok ya. Nyuwun pamit madal pasiran, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasiran. Petro, nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu ndak malah kesembyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Ngene nggih, ngestakaken jebau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni ndoro Gatotkaca. Lah ra ngaten, Pak. Cetha kata-katane Mbak. Iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samata ing gati sawiga diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gendhing. Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu melocot iki. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi mulya. Santi mulya terus. Buka punang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Olele. Ndolo lek. Ya mangga ya. Karo kene iki Bapak ya.
kalau cilian ini. Tak serondeng. Dia yang tilen lekat ini. Mesti sealisa nih. Kalau kan dari sini kan main aja toko. Kilo dong. Ini 1/2 kilo. Oke kurang. Kalau itu. Kalau kan ini kan titik ini kita oke. Yang kemakan yang ada masih kiri sak ada bundeng yang mana 5 kok masak 5 apa